ora pijar Eka Badung
mrangsang songso ayo ayo si padha sadra jalan keneng
keluarga Kang Sangguriang Woyo semodon. Suarane diapik-apik lho ya. Alah iso ora apa-apa nyapet ta ya kok. Iso-iso nyapet ta ya ya. Tokno kelananganmu. Tegese suaramu ngono lho. Ayo sing apik lho ya ya. Sing apik lho ya. Tane handerek
Pandem cilik kok ngene kok suarane jane tenan aku yo gumun tenan. Sapa sing ra trenyo, sapa sing ora seneng swara kok cek cilik apike kok ngene. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kowe agi rong cerotan lho, wis apike kok ngono lae ya Allah. Jan, dilanjut. Ayo to Kang Mas. Iki ngopo kok malah semaput ki? Urung-urung kok wis game. Sik to. Lah ngapa? Mosok kon lanjut. Aku lagi menikmati. Menikmati apa? Susu. Iki ki ora susu yo. Lah kepentenan aku. Ya wis, pindah Mas. Ya ta. Yo bagus. Nyemoni aku. Kok sing apik to? Priya bagus kang olah budaya. Kang olah budaya. Aku banget tuh. Suarane leh apik kaya ngene. Iya iya. Aku banget tuh. Sowan Menyang. kelekmu abune rambut. Anggepene aku bojomu nek anu turu yo ndeselne kelek bojomu nyapa ta ya kok. Sowan menyang kutha gedhe. Iki po serik karo aku ngono apa Nang piye apa to? ta? Gedhe ya gedhe kok mentelengi aku, mentelengi ning syuting ora kok aku. Akan sing tak gandrung iki sapa? Gandrung kok kaya ngono to? Gandrung ki ya sing apik to. Lah iki ya apik lho. Kurang apik. Lah percaya saya nggih padahal kene iki. Sesidemane saya nggih. Oh, kandhane kok ya apa ora? Jare kurang mesra. Kowe arep berdemen karo aku. Iso nandangi semene pira lho. Sak cerotan ngono wis lho. Mangsa aku iso mata kecil. Aduh lah. Sentuk-entukan yahene. Oh alah. Cah ra cethanan. Gek kaya nang anu kebun binatang tenan. Kaya kethek karo bruk lho. Sing ngakon balik rono sapa? Aku dhewe. Ayo kene. Wong kok dicangking lho. Sida apa ora? Sik katokku mlotrok. Mlotrok ki tak kapakne wong ya ora tak kapak-kapake lho. Begagahku kekamban. Ayo rene. Bendoro. Bendoro terus kang rungyun. Ayo to. Selendang kuning kang saking ukir. Alon-alon tombe. Kowe kene ra disi tak salib. Iki arep mbok jak nang dina lho. Kene lho dadi ki ben cetha. Gantian, Dik. Swara kurang pramana. Bar ki terus piye? Neng wase. Lah ya kowe iso ngono kok. Nah, terus, Mak. Anggrung rom Ngrung marang bendoro. ngrung hangarum bendara asulis tiap jer ngincangke halis Lalu terus tresno sesidemawan. Ayo ki langgame kaaturaken manut sliramu. Sesideman. Mau wis to mau. Oh, mau kan sagenan. Oh ya. Iki langgam. Sesideman Ora dadi ngopo. garap langgam seran kanca-kanca sangguriang katur para tamu lho jala legahan ajeng midhataken. Disoting lho Mas. Wong penting masalahe kok. Rada rene to. Rada rene to. Iya iya. Mas aku landarake tok kowe engko. Dek eram timan to cah iki. Luwih becik atenana timbang pepisahan pria kang sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwalan apa putra
bocah gunung nadyan bocah gunung kadugahan rimpo jiwa raga kumpah kurung kahormatan mamprung rupa karep pinjung Nun sewu sinambi semelatur katur wansanipun pangombyong besan saking abian kasuwun kapundhut gambaripun foto keluarga monggo tiara sasideman bakal tak wujudke sumangga sepisan malih keluarga besan kasuwun enggal foto kalian teman-teman sarimbit sebahan nuwun alah lae apa tapi bengok-bengokan luwe becik paterana bang pepisahan pria kang swistya tak rewangi samudana marang kula warga karawalan apa putra liwat kincange halis syukur aku walah deh kerah kayak mas temon genti gue nadyan wis seling serius aku isih mampu ngladeni salahmu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kadugaan rimpo jiwa raga kumbang kurang kahormatan mamro rupa karep pinjung yo ya kendange iki lho tak dublak uncek tak dublak uncek tak dublak uncek Enti dan ini uncek tak dublak oh lah ya kandhane kok tak rese saya kenal apa tapi astaga nyerah dilak ngono wis marai mirang-mirang ki rombongan ya iki. Apa enek kok rai kok nglengo ki lek ya wirang to nek ngene. Nglengo iki keringet kok nglengo. Wis kaya lengo kok ya. Apa nek ke diwa nyora-nyori iki. Aku suwe-suwe kaya kloset mbok uyoi. Alah kaya ngono nek ra petuk ngono wis WA-an wae nek bengi kok. Lah nyatane ndek bengi kae. Oh, alah. Bi Argo apa? ingin ngono kewisan kok. Gayane cah cilik kok ndadek ingin mbok ya Ingin ki ingin takok sesuk ki mangkat jam pira ngono. Nek malah disiki ngono kok. Kuwi tekno jare acara jam 7 kok. Oh iya, ya ora apa-apa. Omah jam 5. Cah tertib ki ngene iki. Gara-gara subruk iki. Ayo tangi lho, grup Hadroh wis rawuh lho. Hadroh piye ta iki Mbak Sinoman kok Hadroh dengkule mlocot ki ya. Oh, tak kira grup rebana iki.
Monggo Mbak. Ada jilbaban no ya. Oh ya. Cita teman. Cita ayo lanjut. Alon-alon. Ya rasa mbok warai nyapet ya kaya padake. Iki wong nandur Iya ya menawa wae nyapet ya kaya. Wis ya iso karo aku digo. Urip pono kutha gedhe kuwe tak tebane oma saisine kuwe apa-apa wae senadyan sesideman bakal tak wujud ke Matur nuwun, Dik. Kok bawa boten? Ya ora ki katur Den Mas Arso. Sik. Kadipira wilujeng midhataken. Mas, Bude. Boke. Wedok iki. Sik. Mbak. Boke. Ah, ah, ah. Ah, ah. Yang lewat kok kelingan ku bagai biyen tak golek ning jaga kabayan warna abang mandang isi perawan manggap boy jenenge gubuk asmara biyen tanggo andem aman owe tanpa bantal tanpa Mbak Sumbro, nun sewu kula sumlatur. Kok aku dikira ndereki sombong. Aku kuwi sowan rene iki yo duwe keluarga, duwe sumitra. Mas Gareng karo Mas Bagong kuwi sumitraku sing daleme ana kene. Mbiyen mitra kerja rikala awal tahun 2000-an ki sok kerep nyambut gawe Mas Gareng kalian Mas Bagong. Nggih. Ini Kang pundi Rama? Menika wonten ngajeng ngagem kejawen among tamu. Oh ngaten. Menika tesih keluarga besar ingkang kagungan kersa menika Mas Uncep. Ngaten nggih. Ponokawan nggih. Gareng tralala kae. Udu. Gareng supir. Oh, gareng supir. Bose elep. Bose elep. Mangke katuran ugil-ugil. Ugil-ugil Ugil ya, Pak? Ugil-ugil. Oh, goyang. Oh, iya, Katuran iya. dono suwanten nggih Pak nggih. Oke, nggih matur nuwun. Nggih wilujeng makarya Mas Gareng Mas Bagong mugi rayu kang sama pinanggih. Sembah nuwun. Catetan sajroning ati datan limbo sarwa merati aku gawe dadi karwo mereka
ganteng lho Mas Untung. Awan iki sing maringi sapa to awake dhewe? Lah sinten to, Rezekine? Mas? Ya Pak Mundakir. Oh, ya Lumantar lumantar. iki lho cahe. Ya dianjing menika. Diajeng Bi. Udah diajeng kene ayu. Nek wedok asli. Lah wis ayu nek ngene. Ya ayu dhuwur ngisor bolong Kepati mahar Siku kutha sala pancen ngerti. Iya ayo. Panas-panas ngombe es jeruk. Laras-laras marake ngantuk. Mas. Cocok. Tinggal yo doyak-oyak kancaku kene. Lah sapa? Mas ndang gedruk. Oh, wah. Sing ditok iki lho saiki. Jaluk Oh, iya. gedruk. Kanca TPA. Kono ikrok 4 aku sing ikrok 8. Lah. Ikrok ki jur teko 6 ya, Crot. Apa iya ta? Mau wakrek wong. Oh berarti kakean aku. Iki malah kemijilen kowe iki jenenge. Dadi kerak. Pilih susi apa pilih susu sing empuk-empuk sing lenuk-lenuk Iya. Cengkok endembi lho. Era. Sinom sampun katur. Bi. Elia, jolunge ya. Sisan iki nuhoni dawuh saking Pak Tupar Bajak Liwonan ngersakne Jomplangan. Aku iki Heh? apa ya iso? Ya karo dembi lho, karo dembi. Lah. Tasih to Bapak Pambiwara? Oh ngaten. Oh Sih. ngaten nggih ditenggo. Mangga Mas Lemon kaaturaken menika nuhuni dawuh Jomplangan kaaturaken sebanduan bebengahipun mugi saged berkah barokah. Amin. Rezekinipun tambah kathah halalan barokah. Amin. Amin. Katur Jomplangan. Sinambi rantos menika kadang-kadang Karang Taruna kersanipun Waradin langkung Ngaten. rumiyin Nggih, Mas anginipun Ujang. caos pasugatan. Diweki tayub-tayub. Langkung rumiyin nggih. Ya, bar alus terus karep tayub ya Mas Ojek. Yeay, sida ora. Garane apa niki? Komplit. Ya. Oyayat. Ayo jogetek, ayo jogetek. Yang salah payung ilang ye. Iya. Amune
suwak mangan suwak dijenengan kangkul aku mau duwe bojo cendhek duwe bojo cendhek sirik kok atok ucul ayo yo Enak tenan ya mbokmu. ya mas yo mas sirah ngeluh dipijat-pijat duwe bojo lemu yen ngekep-ngekep anget ning pikir sari pesawat aku bingung canom saiki rambute abang rokok jalukan tuku bayam ning Sidoarjo Aduh bayam-bayam ngono dibumi apa ademe rondo tas biru ademe duda jebone rasa ayo yo ganes jero apa apel jalan-jalan ra itu jane marai makan Ganes Surabaya Cita pera Sida Gambi. iki nyarengi para tamu sampun kondur Iya, Dendera iya. kesuka kondur suka tindak Surabaya Aduh no Surabaya Aduh no Ini Surabaya ngapa to, Bi? Drungokake sik to Surabaya Iya iya Dalannya Gresik Mas Unja Saya rega 80 juta ki nang Surabaya kita Yen ra percaya aku coba nang dhisik. Ora suding, Dik. Ya Mas, ya Mas. Segala apa gulane karo bojo apa cibende. Ganes. Primati tumpo-tumpo. Menika sampun suwun.
campakkan diriku saking dengan kekasih baru. Apa tak terima nanti kaslan tawa ora arep kowe rati sia-sia ben cukup mengerti manis ucap pledek kang dadi sasiku. Apa tak terima nanti kaslan tawa arep kowe rati sia-sia ben cukup mengaku korban janji manismu ucap pledek kang dadi saksiku. Ucap pledek kang dadi saksiku. Ucap pledek kang dadi saksiku. Oke, berlalu satu teman Korban Banci. Makasih Mbak Terima Ate. kasih, semoga lancar rezekinya, tumpah Amin, amin. meruah. Iya, Asik. amin amin ya rabbal alamin. Senggeriang. Wuyu. Setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha, istri yang saleha. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha, perhiasan terindah. Spesial buat Mbak Oki Ayunina, selamat berbahagia. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha, perhiasan terindah. Yang paling indah di antara semua hanya istri saleha, istri yang saleha. Setiap keindahan
setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah yang paling indah di antara semua hanya istri saleha istri yang setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri saleha perhiasan terindah. Baik, kembali bareng Sanggur yang di sini menemani Anda hadirin kerja bareng bersama dengan sahabat video syuting. Ada persembahan cantik untuk Anda para kaum muda bersama dengan kami. Spesial juga buat Anda adik-adik ganteng. Juga bareng bersama dengan Nyoman Sound System kali ini dikasih bareng Sangguriang Music. Juga bareng bersama dengan Danang Foto. Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan, membuat diriku tak nyaman. Maafkan aku sayang, aku takut kehilangan dirimu. Aku takut hidup tanpa cintamu. Aku takut kehilangan dirimu. Aku takut hidup tanpa dirimu. Aku tak akan bisa, aku yang bisa gila saat kau pergi tinggalkan aku. Woyo woyo Sangguriang. Cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan, bagaikan burung dalam sarang. Maafkan aku sayang, aku takut hidup tanpa dirimu. Aku tak akan bisa, aku yang bisa gila saat kau pergi tinggalkan aku. Goyang dong.
Duete karo Dengkleng. Aku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, melerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, melerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Bermusim kita bersama menyemai ikatan cinta. Tak mungkin kasihku hilang. Ku kunci hati untukmu. Anggap kenangan
cinta, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Spesial buat pasukan jogetnya kembali bareng Sanggur yang di sini. Aku memang belum beruntung, gagal dan selalu gagal lagi. Hatiku takkan berdekat dan takkan menyerah. Aku masih belum beruntung, salah dan selalu salah lagi. Di bawah teriknya matahari, engkau curahkan isi hatiku. Ingin ku teriak, ingin ku menang, air mata sudah terabadi. Walau hatiku aku hanya Tuhan yang tahu. Sebelum sisa umurku habis, takkan pernah aku menyerah. Tetap bermimpi dan bermimpi sampai indah pada waktunya. Sanggur yang ngoyo. Ingin ku teriak, ingin ku menangis, walau air mata sudah Oke bro. Berlalu satu tuang indah pada waktunya spesial mani permintaan dari Sogi Bulajat Panjepun Bopo Dakir. Ini ada request masuk dengan bonus 50.000 dari Pak RT 01 juga Pak Daliman nih. Asik-asik.
yo ngalah. Klotak suarane opo. Sumbrone ketake nafsu nek rantai saiki. Klotak. Sabda pandita nasu Presliramu Dadya esisa Bukiku sing lilang Tresna udah lagi nawang mandi Sang kriya Sabda pandita nasu Mreng sliramu Dadya esisa Tresnaku lagi nawang mati Terima kasih matur suwun. Terpenuhi request dari Pak RT 01 juga Pak Daliman. Lewungipun seran kanca-kanca sang Kuryang Woyo-woyo. Sang Kuryang Woyo asik-asik. Aha. Sang Kuryang Woyo. Sun lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasi sun lagi kaberan di demenine juragan empang Sang Kuryang Woyo
Rasa senang sun ora kejagan oleh gemenan macam sampean orang eboran perhitungan ngupai sewakan bangkeng seempang tarik sanggur yang hoyo Sanja setia wae kaya neng ya na bener kagak arep jumenan arep pulang pendamping sampean ngomongan karo mimilan mama sampean pasti diterima rasa senang sun ora kejagan oleh gemenan macam sampean orang eboran perhitungan ngupai sewakan dan seempang tarik asik sanggur yang woyo neng Indonesia Sanja setia wae kayan matan asik iya na bener kagak ada kamar kunaga mendamping sampean ngomongan karo mimilan mama lamaran sampean pasti diterima urut sun lagi ketiban bintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasi sonari kageran gemen silakan doa rasa senang sun ora kejagan temenan macam sampean orang eboran sewakan bandeng seempang. Oke, terima kasih Berlalu satu tebang juragan Mas Kontreksin Empat. semangatnya Ya. sempak teles luar biasa. Kecing no. Terasa dari percobaan bareng teman-teman Sangguriang. Satu tebang terakhir tadi requestnya apa bro? Ayo Tin, bareng-bareng.
Matur.